Lah tapi ya ngoten, Nabi ya pernah dawuh gini walian ya pernah dawuh walian. Cung kowe nak di beras sing akeh. Nak di dhuwit sing akeh. Ben nak kowe ngamal iku ra eman. Dan itu sing dinut para fuqaha. Lho kula nate lho, ngamal beras 30 kilo nggih nate, nggih bolak-balik. Mergo ning omah iku ana sak kintal. Saya tuh belum pernah ndak punya uang cash banyak. Ya banyak cara kula 1 juta 2 juta itu banyak. Supaya nih nak sedekah 100.000 itu gampang. Mergo aku eling ning omah jek sak. Makanya ulama itu mulai ngakali nafsunya. Kowe ning omah duwe sing akeh. Ben nak sedekah akeh ku ra eman wong ning omah jek duwe. Lah itu sing dimaksud Nabi khairus sedekah maka ana andori hinan. Ape-ape sedekah sing kowe nyisakno sing dadekno cukupe keluarga. Wah. Jadi taruh saja gini, ini yang saya lakukan. Misalnya saya di kota punya uang 1 juta. Aku pe sedekah 50.000 kan enteng. Tapi nek duit mau 50.000, apa sedekah 50.000 kan abot. Terus kedile guling kan ngono paham. Jadi itu dia kan. Makanya setahu saya Mbah Mun itu berasnya banyak. Bapak itu beras misalnya cek setengah pintal dibeli lagi kadang sampai 1 pintal. Tapi rumahnya pol. Guru saya Mbah Mun, bapak kula lho. Karena tadi anggere ngamal ning omah jek akeh. Bojo ya rapati gremeng mergo cara zahir ya ning omah akeh. Tapi ning omah akeh iku mau nggo dadi asas sedekah, dadi pondasi sedekah. Karena setiap sedekah ingat ning omah jek akeh, ning omah. Jadi orang kok malah jadi medit justru karena merasa masih itu. Dulu buyut saya namanya Badr Rahman itu berasnya itu nanti sak belajar. Wong kono nak panen nanti sak. Tapi beliau bisa sedekah ning masjid itu banyak sekali, di fakir miskin itu banyak sekali. Mereka ngerti takok, Mbah sedekah sak menaki. Oh nang omah sak belajar. Mbah Dolah Salam terkenalnya itu suka ngasih makan orang. Kalau ditanya orang Mbah kok ngamal kakek, oh nang omah sak belajar. Karena untuk melawan nafsu itu juga boleh. Dan itu yang paling mudah ditiru dan itu yang difatwakan ulama-ulama. Kena kepengen lomo, kowe di duit pokok, paham ya? Misalnya sak kula ya sak juta 2 juta, sak Mustafa 200.000 semua. Sedekah ya cukup 20.000 kayak 0,5 lah. Tapi kowe sedekah iku gagah. Mergo ning omah akeh. Sing mbok kei ya kalu mangan mergo kowe ra butuh. Lah nek misale kowe sedekah ning fakir miskin, ya beras sak kilo tak kene kuwi. Sakjane wekku ya mung sak kilo tok. Ya ya ora kalu mangan ya goblok. Lho itu sahabat itu sama tak ceritanya, sama nak delok film Umar, film-film itu. Gambarane Bilal lu nak sholat ya ora kelambenan. Abdullah bin Mas'ud, kita tak ceritanya. Tapi ojo lebok ati lho cerita. Awas ojo dadi hoax. Abdullah bin Mas'ud itu alim-alime sahabat, termasuk sahabat yang alim bang, termasuk minas sabiqin al-awwalin. Dia orang keenam yang masuk Islam. Ana sadisu sittah, jadi yang keenam. Itu era tabi'in, semua orang sholat itu jobahan serban, era tabi'in. Karena orang sudah mapan, disadar pesona, sadar fashion. Kemudian sing kiai ini tambah penampilannya luar biasa. Itu Abdullah bin Mas'ud itu gue serban, ya serban betul. Moro masjid, sholat itu dicandal. Lambene dicoplok. Bar ceplok, mukane sarung tok. Ditalekno ning gulune. Terus sholat. Sampeyan arep percaya delok teng Bukhari, Kitabul Ilm. Tabiin do protes. Iki sahibu Rasulillah kok sholat kok potongan ini. Gak kelambenan, mau sarung sitok. Ditalekno ning wong. Dulu kok cerita film-film kemerdekaan ini. Aku ya seneng delok film kemerdekaan karena seneng delok kuno-kuno ini. Hobi lho delok film kemerdekaan. Nggih seneng kula delok teng bioskop perkara nek ning TV ku kesuwen apa? Ikhlas. Tapi rasa gak kesimpulan, kudu seneng delok bioskop. Wong deloke pedak film kemerdekaan kok sifati seneng delok bioskop. Lah kowe nang piye delok Susana. Kula delok seneng film kemerdekaan. Wis senajan to rada bodoni kadang kan ditambah tadi seneng-seneng apa? Gaya pakaiane lho seneng. Iku sarung ditalekno. Ditalekno teng gunung. Ketika dikomentari para tabi'in ini sholat kok berpenampilan demikian. Abdul Mas'ud buka, saya menangi Rasulullah sholat seperti saya ini. Zaman itu tidak semua orang punya baju dua, apalagi punya serban, punya tidak. Punyanya ya sarung tok. Mulane sampai nyuwun sewu kathok lho, kathok dalem. Iku dhisik Nabi iku sampai duka. Perkara anggere ning masjid, sahabat turu ya udah ketok. Mergo duwene mung sarung tok. Duwene mung sarung tok. Dadi ora duwe kathok sarawil, kathok apa? Dalem. Nabi duka, cung celananan tuh. Aja sampai yufdi farjakum ila sama. Wong wedok iku makmum. Makmum iku imame iku wis ditalekno ning dhuwur, sarunge rapati dhuwur. Bareng sujud ketok bohong. Lah bareng berjamaah takok. Ya ana sahabat sing usil takok. Piye imame mau piye? Tapi lucu. Jadi itu nak macane kira Quran wis gak maidu, tapi pemandangane. Walakin usturu istaqorikum iku lho, pokoke iku tutup. Akhirnya Abdul Qadir itu buka cerita, dhisik iku salat ya wis ngene iki. Nak nganti penampilan koyok kowe iku mbok arani wajib, kok repot. Kowe sambarno. Ngene iki ben tetep sunat tapi barno ana sing ora nglakoni. Iku baru ka fatwa Abdul bin Mas'ud. Misale saiki umpama zaman ulama dhisik salat jubahan serbanan kabeh. Terus suwe-suwe nyongkone ngono iku syarat sae salat. Akhire kernet ra iso salat, penjaga Indomaret ra iso salat, Pak polisi wae dhuwur pelayon golek jubah. Pak satpam yo pelayon golek jubah. Itu barokah konstitusi. Tetep salat model gitu sunat tapi kudu ono sing ora nglakoni. Ben tetep salat yo sing ngene iki. Satpam ono takbir ya langsung Allahu Akbar. Penjaga Indomaret nganggo seragam Indomaret ya langsung Allahu Akbar. Tentara nggo pasekan sangar ya tetep. Andai kan dulu mulai tabiin kok dengan cara yang seragam pasti lama-lama dikira wajib. Dan kalau dikira wajib pasti berat bagi Dari kondektur ya nggo jubah, satpam ya nggo jubah. Mulane ilmu tetep barokah. Saya ulang lagi, ilmu tetep. Akhirnya ono ulama sing selalu jubahan, ya baik itu sunnah. Ono sing ora tau jubahan kados kula nggih sunnah. Karena sekali ulamanya jubahan semua, pasti umat ngira itu wajib. Itu pasti. Dan kalau wajib pasti gedong ya, paham ya? Tapi terus orang simpul loh. Oh, cara Gus Bak jubahan ra sunat kok. Senengan kok nyimpul loh. Tegoblok nyimpul loh. Dosa. Ya, sembrono. Aku mau cerita konstitusi hukum. Terus terakhir Abdul bin Mas'ud dawuh ngene. Innama fa'altu hadzal yarani al-ahmad mislu. Menjen tak ziarah gunung budu-budu koyo kowe ora. Karena tadi pas itu tabiin sudah kayak seragam sholat itu pakai jubah, pakai. Nah, Abdul kan kuwatir iki nak nganti ngene terus dikira wajib. Coba kayak petani sing sedang bercocok tanam ning hutan. Terus kudu sangu. Jubah seragam. Nah, saiki kan enggak. Celananan tok jek rusak kabeh takbir ning gubuk damai. Malaikat ya seneng wae keren. Wah. Salate celananan tok wis gubuk rusak kabeh. Ya itu, dan itu Allah seneng. Ya karena tadi, bahkan sebagian riwayat Nabi dawuh Allah ora delok pakaian, sing delok iku atimu. Sehingga karena hadis itu begitu jelas bagi kalangan ulama dan semua ulama, sholat itu penampilan rata seragam saat ini. Orang Mesir pakai seperti itu. Orang Turki ulamanya pakai turbus yang besar seperti itu. Orang Uzbek khotib itu udah tahu keturunan, nganggo dasi, ya, celananan, dasinan, gak usah ketu, khutbah. Ya sudah seperti itu. Karena aturan sholat adalah pakai pakaian terbaik. Terbaik cara kono iku. Sarung iku nek ning India, iku wong golek ulo. Iya gitu. Delok ning film-film India. Ning sarungan golek apa? Jadi artinya apa? Kalau kamu pakai sarung di India itu pakai pakaian sing mahana, sing hina. Sehingga orang sana merasa terhormat, pakaian resmi pakai celana, pakai jas. Itu pakaian terbaik. Ya sudah, berarti kesunatannya seperti itu. Karena sarung simbol wong golek ula kobra. Ya sudah, loh, kan tidak semuanya sepakat itu simbol apa kan tiap daerah kan. Malah aneh kota-kota dari wong tua sarungan bar sunat, Pak. Ya gepung bar apa? Sunat. Ini kan nggak ada konsensusnya. Mungkin sarung daerah sini lazim untuk santri, tapi di daerah lain. Ya contoh gampang kan, sudah sering nonton film India. Iku wong golek ula ada macam. Nganggo apa? Nganggo sarung. Sehingga ulama sana pakaian kebesarannya pakai apa? Pakai celana, pakai terus sholat. Jadi ukurannya nggak ada permanen. Karena wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani apa? Oh, semua itu ngikuti gaya kaum. Ya di Indonesia sudah seperti ini. Tapi mungkin nanti kota aja sudah rubah. Sekarang yang celananan sama yang sarungan banyak mana? Sudah mulai banyak yang celana, asal celananya komprang keren. Dan nanti ada yang pakai nambahi cingkrang. Ya itu kan definisi itu terserah lah. Tapi yang kena aku nanti rubah, kayak di Iran ya rubah, di mana itu Uzbekistan yang daerahnya Imam Bukhari juga rubah. Ya jadi saya ulang lagi ya, dawuhe sing aran Sulam Taufik termasuk dosa besar adalah إيجاب ما لم يجب, mewajibkan sesuatu yang tidak wajib meskipun itu kebaikan. Bukti ini Rasulullah saja yang tahu siwak itu penting dan etis karena mau sholat mosok mambu rokok. Iku ae Nabi ngendikane ngeper لولا أن أشق على أمتي. Andaikan ndak memberatkan umatku, لأمرتهم بالسواك. Pasti saya wajibkan siwak. Berhubung berat nggak sido. Wajib. Intinya Nabi itu pantangan mewajibkan sesuatu yang tidak. Akhirnya ulama alim-alim keterusan. Santri ra diwajibno kelambinan putih, ra diwajibno mrowot, ora diwajibno Senin Kemis, gak diwajibno wiridan. Ya ada, kan sing boboling ya. Ada. Ya, tapi wong alim kadang yo keramat ikhlas. Lala yo ora piye-piye, lala sing saleh yo tetep akeh. Jadi kula mondok teng Sarang selawase yo sering makmum bangun, ya jarang wiridan mek ora tau. Sing lah akhir sing siap wiridan kok sapa awal. Angger sing ora siap wis kok siap mlayu. Ya ana sing kok ngarep suwi nganti yai mundur ora mulai jebule keturun. Ya ana sing lha kok kusuk temen nganti ini mundur kok jebule kok. Ya karena tadi. Nah, terus ketiga gini, ini yang orang orang NU yang terlalu fanatik wiridan juga harus mikir. Muhammadiyah yang mikir ini riwayat ilmu. Dugaannya Ibnu Hajar al Asqalani, Nabi merubah posisi itu tidak karena kesunatan, tapi karena maklumat. Ini dugaannya Ibnu Hajar al Asqalani yang menyarih Bukhari. Rumah tenan. Kok kira cocok gak apa-apa? Misalnya sampean NU ora cocok ora apa-apa, Muhammadiyah cocok ora apa-apa. Tapi jogeman ora cocok mbek wong alim. Itu peringatan. Nabi itu kalau sholat kan madhep kiblat, ya sepakat ya. Nah cara Indonesia madhep ngulon. Gak cuma muni Nabi nek sholat madhep ngulon keliru. Dadi kurang kowe bocah kok senengane nyimpulno. Ya Nabi nek sholat madhep. Lah ya aja benar Nabi nek sholat madhep. Ora Mekah Madinah iku ora ngulon ngetan. Ngalor ngidul. Nggih. Sembrono. Oke, saiki bayangno misale imammu ning Indonesia, madhep endi, Mas? Ndi, ning Indonesia? Ngulon sepakat. Nabi itu kan tokoh sentral. Ini dengerin. Wes ora cocok lah, tapi kita ada di kitab. Terus kira cocok lah. Aku yakin kan ini Sasobia kan partai-partainan. Nabi itu nak sholat kan madhep kiblat. Aku ora aman keliru Indonesia, madhep kiblat. Piye yo oleh nyontokno Indonesia? Ya umpama Nabi wong Indonesia ya ora kersa Indonesia. Pokoknya Indonesia lah, sholat madhep. Nabi itu karena tokoh sentral, saya ulang lagi, Nabi itu karena tokoh sentral. Itu orang 3 kilo, 4 kilo dari Masjid Nabawi itu semuanya ingin ke Nabi menjadi makmum. Padahal yang datang ke Nabi ini sebagian ya sudah jadi imam di masjid kaumnya. Makanya masyhur sholat i'adah itu sunat karena hampir semua sahabat itu sholatnya i'adah. Yaitu mereka makmum Nabi, setelah itu pulang ngimami kaumnya. Masyhur itu di Sumatera. Pernah dengar tuh? Nah, ora tau krungu banget. Ya seringnya sahabat itu datang ke Nabi untuk ikut apa? Sholat sebagai makmum, tapi nanti langsung pulang karena mau ngimami apa? Masyarakat. يؤم قومه nanti ini. Itu ada yang 4 kilo, 5 kilo. Nah sekarang bayangkan, andaikan mereka datang dan Nabi sudah salam, saya ulang lagi ya. Andaikan datang dan Nabi sudah salam, dan Nabi tetap posisi menghadap kiblat dengan gaya orang tahiyat akhir, maka dikira Nabi dalam sholat. Maka nanti yang datang langsung takbir dan niat makmum sama Nabi. Padahal Nabi sudah tidak sholat. Untuk supaya itu gak terjadi, Nabi sekali salam itu menghadap hadirin, menghadap ke makmum, supaya jelas kalau beliau sudah tidak sholat. Kemudian ini sudah mulai partai-partai. Nah. Ada kelompok yang mengatakan ya aturan sunat ya seperti itu, sehingga tetap madhep makmum hadirin. Ono sing butuh wae ngetokno ora salat, akhirnya madhep ngalor iku ya dadi ya akeh gak imam sing madhep ngalor. Ya sare pondok-pondok ya ora ngetan tapi tengah-tengah. Madhep apa? Ngalor. Ngalor. Sampai ya sak muni-muni lah. Lha iki cerita ilmu lho, aja protes. Ilmu kok protes. Jadi sebetulnya dugaan Ibnu Hajar Al-Asqalani itu ritual menghadap makmum itu artinya kan membelakangi Ka'bah. Itu dalam aturan ibadah trennya kan tidak sunat. Kira-kira eling pangeran madhep kiblat tapi ora itu sunat mana? Kira-kira trennya. Nah ini kan aneh, ada wiridan kok justru tidak madhep. Ini kan nyulayani tren. Tren hukum, cara wong sing pakar hukum kan ngerti. Paham tenan ta? Bocah kok gak kira paham. Rumah tenan. Kira-kira tren ibadah itu sunat madhep kiblat apa sunat ngungkuri kiblat? Kok sampai Nabi dalam posisi ngungkuri kiblat pasti ada lima makna akhir, ada makna lain, yaitu memastikan kehadirin kalau beliau sudah ada sholat. Takutnya nanti yang teko kalau Nabi dalam posisi madhep kiblat dikira Nabi masih sholat, kemudian takbir berposisi makmum. Nah kalau itu yang terjadi, sholatnya orang makmum tadi tidak sah karena menggantungkan sholat sama orang yang sudah ada sholat. Itu dalam fikih kan berat hukumannya, menggantungkan sholat sama orang yang sudah ada sholat. Sehingga Nabi madhep, apa madhep ngetan wae ora. Pokoke Nabi madhep makmum. Contoh ngetan iki keliru wis makmum. Sehingga Nabi madhep makmum, cara Ibnu Hajar dianggap maklumat kalau beliau sudah sholat. Jadi ini bukan urusan ritual ibadah ana wiridan sing kesunatane madhep ngetan. Madhep makmum. Ah, kan Indonesia. Yo, clear. Clear. Yo, ketoke dalet kabeh. Oh, tak warai dadi wong alim. Berarti keren ya. Nah, berhubung motifnya seperti itu, ana sing nyeparo mau tempat dulu. Kalau mulon ra gelem ngetan. Mergo serok nak ngetan mesti dituduh. Ah. Wes kalau adem ngetan sing wae iki 02 ta 1 ya. Tengah-tengah. Oh, ibadah mbek pangeran kok diperhitungkan. Ya clear ya. Lah saiki nak takok. Lah iku Gus, nak imam sing tetep madhep ngulon. Nah kan gak nabi, imam sing tetep madhep ngulon. Ya keben mergo dekne ora tokoh sing akhire ngomong ben. Astagfirullahaladzim, maghrib wiridan bukti ora. Mulane cara Ibnu Hajar Al-Asqalani, falau takal lama bisain akhir. Andai kan ngomong apa saja yang menunjukkan dia sudah tidak sholat, itu pun mendapatkan kesunatan ini. Karena butuhnya hanya untuk memaklumatkan. Makanya Nabi nyun sewu kadang mau ngadeg dong. Kadang seakan-akan mau pulang gak sido pulang. Butuhnya memastikan kalau beliau sudah. Karena kalau dikira masih sholat, nanti ada orang yang memakmum sama beliau. Berarti makmum sama orang yang sudah ada sholat. Itu dalam disiplin fikih, makmum sama orang yang tidak sholat kan tidak boleh. Jelas ya? Ya clear ya. Makanya jangan perdebatkan. Sing madhep ngetan nggih monggo. Itu sah secara hukum. Karena itu berarti memaklumatkan kalau sudah ada syukur-syukur ambek wiridan nggih monggo. Sing madhep ngalor nggih monggo. Itu sah secara konstitusi. Sing tetep madhep ngulon nggih monggo. Mergo makmum tetep roh wong sak sofa ya, Pak. Nabi itu kan tokoh sentral, jadi sing makmum ribuan dan ono sing pelayan ki wis, Pak. Pelayan kok 4 kilo bareng pirsa Nabi duduk alhamdulillah Nabi cek. Duduk kan mesti terus sopo nang epok. Yo clear yo. Kayane coba paham. Aku seneng wong-wong itu gaya alim seneng. Ora kok diperdebatno ya, dadi penting ibadah wae, ikhlas ora kecangkeman. Kulo sering diprovokasi dia. Gus dalile tiyang sing madhep ngetan wong. Sing sitok takok. Dalile salat tetep madhep ngulon, hadise piye? Hadise Nabi madhep. Akbala alina biwajhi jelas ning tek Nabi setelah salat akbala alina biwajhi terus Nabi menghadap cara Indonesia madhep ngetan jelas. Ya, iku mano lah wis ora partai-partainan oleh nerangno angel, tapi cara ilmu ngono. Ini kata para analis ahli hadis. Sing arek ibu Bukhari-nya itu karena beliau-beliau tahu duduk perkara, tahu duduk perkara. Ono kiai sing model wong tua-tua, model thoriqoh, luwih unik meneh, ngger bar salam dehem. Lha Iku ya sah, butuhe iku ya maklum. Menawa suwe-suwe harus sing milenial, lagi bar salam tangane angkat. Oh. Lho akeh lho. Wiridan-wiridan imam iku nek wis jumlah tertentu, misalnya maca lelo ping 1, jebule wis keluwen kan tangane diangkat. Ana sing keplok ya? Keplok. Iya, keplok ya. Nggih. Iku ya sah. Iku maklum. Lah saya itu terus kreasinya macam-macam. Ono sing anak milenial ya. Wah, dadi wis bar. Jelas iki yo. Alhamdulillah. Tak takok takbir, tak maca dhewe malah bingung. Cuma kalau ngeling, jadi sebetulnya sesuatu itu tanyakan ahlinya. Para ahli hadis dan perawinya itu tahu. Jika Nabi ya sering gak wiridan, ya sering wiridan, ya sering separuh-separuh. Karena Rasulullah dan sorofa min sholati istighfar salasan. Kadang istighfar min tiga seman sorofa. Kadang baca subhanallah, alhamdulillah tiga kali, tiga, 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 tiga. Kadang baca wa mantasam, wa mingkas. Itu sebetulnya di semua riwayat itu ahyanan, sekali tempo, sekali tempo. Ambek Kiai NU didu adekno sitok diwaca kabeh. Lho kesel to santri ini. Riwayate ahyanan nek digawe kumpulan. Amane bener bar separo niku. Wong kafir jeneng hadis ahyanan apa? Sekali tempo Nabi istighfar salasan seman sorofa. Sekali tempo sabaha wa salasan wa salasin Muhammad wa salasan wa salasin wa kabar wa salasan wasalasin sumakola tamamal mi'ah Allahu akbar la ilaha illallah akbar. Jadi itu muahyanan. Bagi NU sing fanatik-fanatik itu dikumpul. Warang santrine bubar ngomong. Iku mulane kula tak eling-eling dawuh Bapak, aku seneng anak santri wiridan, tapi aja masuk. Sing bubar ya, tapi yo nak ra diudur ra iso aja. Lah ada santri kula nak ra diudur ra iso aja. Imam lah nek iso aja suwi-suwi, marai wong mangkel. Wong donga ora mandi kok suwe. Cara kula pokoke yuridu wa bikumul wala yuridu bikumul. Jelas Allah menghendaki sing gampang. Kok nang ngandel kula, urip wis wae seneng pangeran. Tok menawa eling pangeran ora kudu pas iku, kan mbaleni omah ya eling pangeran. Engko ngapiki anak bojo ya mergo hukume pangeran. Ngapiki tangga ya hukume. Kok ape turu ya iku nikmate pangeran. Wong turu mergo ayat wa min ayatihi mana hukum bilaili. Lho eling pangeran kan kapan saja. Makanya itu sirinya kenapa sholat Jumat malah ada ayat fa idza qudiyatis sholatu fantasiru fil ardh. Mungkin nek bar sholat Jumat nang mlayu. Mergo mlayu itu tidak menafikan eling pangeran. Dulu ini ayat fa idza qudiyatis sholatu fantasiru fil ardhi wabtahu min fadlillah wazkurullaha katsira. Ketika kita melayu sangka imam kan bukan berarti gak eling pangeran. Kalau kamu orang baik kan di mana-mana tetap eling pangeran. Iya betul. Kenapa eling pangeran terikat harus wiridan bareng? Kan tidak harus terikat seperti itu. Ayatnya jelas fa idza qudiyatis sholatu fantasiru fil ardi wabtahu terus wazkurullaha. Itu kan sudah bubar. Sudah bubar tapi tetap eling pangeran. Karena eling pangeran itu kapan saja di mana. Kula ape turu eling pangeran. Bahkan ketika kita diamuk bojo tetep eling pangeran. Sabar, sabar. Terus eling ayat wal kadhiminal. Eling. Nah aku ora Mustofa bolak-balik mantau. Tapi eling pangeran dhewe Nabi la tasudok bareng dagang. La tasudok. Akhirnya gak mrene. Ya sudah ya eling pangeran. Lho kula tenang. Kula nak disalami templek santri eling pangeran. Gusti niki hisab karena tanggung jawab. Nah ana santri sing ra salam templek ya seneng ngiringakno hisab. Artinya tetep eling pangeran untuk nikmat yo eling pangeran nek iku ana hisab walatus alumna yauma idzin. Sahabat itu tahu ini kisah nyata. Nabi gak dahar itu 3 hari. Terus ada yang tanya sama Sayyidah Aisyah, lalu Nabi bisa bertahan karena apa? Yaitu hanya dahar al-aswadan, pakai tamar sama air. Tapi mesti yang dahar pokok roti itu gak dahar sudah 3 hari. Sehingga cerita Tolha itu sahabat yang lomo ngaturi Nabi daging sama roti. Berarti makanan pokok, makanan normal. Itu Nabi baru dahar salah salukamin, kira-kira 30-an. Nangis. Tolha ya Tolha, entah Abu Ayyub Al-Ansari banyak sahabat itu agak kecewa. Sebelum dino ramangan lagi mangan sih, Nabi baru 3 kali sudah nangis. Cung ngene iki sampeyan ya ono hisab. Tidak diteruskan. Terus Nabi baca ayat 200 alumna yauma idzin anin naim. Semua nikmat yang kita dapatkan juga ada hisab. Jadi gak iso pangeran terus maklumi, ora mangan 3 dino iki dimaklumi nak tandur ndak bisa. Semuanya tetap ada hisab. Uwais Al-Qarni iku gak wani duwe beras ning omah. Mergo wedi iku diarani sisa. Fadlun. Nak sisa, nak ana melarat hari itu gak iso mangan. Dekne sing disalahno Pangeran, duwe sisa kok ana wong ra mangan. Padahal kowe ning omah duwe sak kintal. Lah Nabi, kalau misalnya, rungokno ya, ana pakanan misalnya 1 kilo. Kowe mangan 30-an wareg, kok mbok entekno? Bisa saja saat itu ada orang yang nggak makan. Ya tentu gak makom, kowe ora usah mbok rebono ati karuan ra makom. Cuma aku mau cerita nikmat ngono iku ya dieling-eling mbek Nabi. Nabi menghentikan dari itu ambek maca ayat ولتسألن يومئذ. Nabi mulai eling. أرسلوا هذه إلى فاطمة. Fatimah kirimi mergo 3 dina ra mangan. Abu Ayyub terus eling dulurku ra mangan iki. Akhirnya berkah karena terus saat itu juga eling orang-orang yang potensi hari itu udah itu makamnya para wali, para soleh. Tapi ini kan kalau mau cerita, makanya berat. Lah tapi ya ngoten, Nabi ya pernah dawuh gini walian ya pernah dawuh walian. Cung kowe nak duwe beras sing akeh. Nak duwe dhuwit sing akeh. Ben nak kowe ngamal iku ra eman. Dan itu sing dinut para fuqaha. Lho kula nate lho, ngamal beras 30 kilo nggih nate, nggih bolak-balik. Mergo ning omah iku ana sak kintal. Saya tuh belum pernah ndak punya uang cash banyak. Ya banyak cara kula 1 juta 2 juta itu banyak. Supaya nih nak sedekah 100.000 itu gampang. Mergo aku eling ning omah jek sak. Makanya ulama itu mulai ngakali nafsunya. Kowe ning omah duwe sing akeh. Ben nak sedekah akeh iku ra eman wong ning omah jek duwe. Lah itu sing dimaksud Nabi خير الصدقة ما كان عن ظهر غنى. Apik-apik sedekah sing kowe nyisakno sing dadekno cukupe keluarga keluarga. Jadi taruh saja gini, ini yang saya lakukan. Misalnya saya di kota punya uang 1 juta. Aku sampai sedekah 50.000 kan enteng. Tapi nek duit mau 50.000, apa sedekah 50.000 kan abot. Terus kedile guling kan ngono, paham. Jadi itu dia kan. Makanya setahu saya Mbah Mun itu berasnya banyak. Bapak itu beras misalnya cek setengah kintal dia beli lagi kadang sampai 1 kintal. Tapi rumahnya pol, guru saya Mbah Mun, bapak kula lom. Karena tadi agar ngamal ning omah aja akeh. Bojo ya rapati gremeng mergo cara dohir ya ning omah akeh. Tapi ning omah akeh iku mau nggo dadi asas sedekah, dadi pondasi sedekah. Karena setiap sedekah ingat ning omah aja akeh, ning omah. Jadi orang kok malah jadi medit justru karena merasa masih itu. Dulu buyut saya namanya Badr Rahman itu berhasil nanti sak belajar. Wong kono nak panen nanti sak. Tapi beliau bisa sedekah ning masjid itu banyak sekali, di fakir miskin itu banyak sekali. Mereka ngerti takut, "Mbah, sedekah sak menaki." Oh, nang masjid sak belajar. Mbah Dolah Salam terkenalnya suka ngasih makan orang. Kalau ditanya orang, "Mbah, kok ngamal kaki?" "Oh, nang masjid sak belajar." Karena untuk melawan nafsu itu juga boleh. Dan itu yang paling mudah ditiru dan itu yang difatwakan ulama-ulama. Kena kepengen lomo, kowe duwe duit pokok, paham ya, misalnya sak kula ya 1 juta 2 juta, sak Mustafa ya 200.000 semua. Sedekah ya cukup 20.000 kayak nol koma lah. Tapi kowe sedekah iku gagah. Mergo ning omah akeh. Sing mbok kei ya kalu mangan mergo kowe ra butuh. Lah nek misale kowe sedekah ning fakir miskin, ya beras sak kilo tak kene kuwi. Sakjane wekku ya mau sak kilo tok. Ya ora kalu mangan ya goblok. Tapi nek mendingan, lho beras sak kilo pek, oh nang omah sak kintal. Kan keren wah. Nah sedekah misalnya kiai sak kintal, ini sedekah sak kintal nggih jenengan. Teng omah cek 2 ton. Kan kiai ini sama apa? Nah itu fuqaha terakhir itu pakai yang hadis خير الصدقة ما كان عن ظهر غنى. Apik-apik sedekah itu yang kamu masih lebih. Dan itu juga dilakukan Nabi untuk istri-istri. Jadi Nabi itu punya tanah Fadak, tanah Khaybar, yang penghasilannya itu di godar setahun itu luweh. Sehingga istri-istrinya Nabi udah tetap bisa sodakoh karena penghasilannya lebih. Itu yang dipakai ulama-ulama. Tapi Nabi punya sisi pribadi yang pribadi betul, tidak untuk istrinya, tidak untuk siapa-siapa. Makam yang seperti tadi, dahar di kolong puluh anu ngerasa ada di itu benar-benar makom yang khasnya Rasulullah sebagai orang top. Paham ya? Dan itu tidak ditasrekkan, cara bahasa saya tidak dimasifkan, tidak digeneralkan untuk semua umatnya melakukan. Yang melakukan itu ya kuru. Wes kuru gremeng. Nah kurune ra apa-apa kan gremenge. Akhirnya untuk ganjaran tirakat tapi untuk dosa apa? Wes akeh mangan wareg glegeken lah wis ngathuk ngono timbang gremeng. Wes rai-rai ra wali engkek. Biasa wae no. Ya clear ya, jadi kabeh iku anut konstitusi ilmu, napa? Konstitusi. Ane nasibnya dadi koyo kula. Jamaah sama lagi ora seru. Terus seragam kan seru, kan kotor. Pemenang kayak seragam partai politik, wah tambah. Tambah keren ya. Tambah keren. Jadi seragam wis partainya Pangeran iki sebuah. Tapi ora buat sing ekstrim tangkep. Pun terus. Wal maqalatu as-salisa wal salasun te maqalah sing ketiga lan ke-30 an ba'dil hukama iku setengah saking ahli hikmah. Dewe ngene. Yastaqbilu bakal madhep Ibnu Adamu, yastaqbilu bakal menghadapi sapa Ibnu Adam anake Adam arba'an wahabatin ing papat pira-pira sesuatu sing ngalahno. Wa ya utainu habat iku alati perkara bidominun taghlibu kang ngalahno apa lati Ibnu Adam pasti akan dikalahkan oleh empat hal ini. Wis amlete kaya apa? Presiden, pejabat, orang kaya, kiai, semuanya akan dikalahkan empat hal ini. Yantaibu bakal jabuk, yantaibu bakal jupuk. Yakudu tegese jupuk bil qahri lan meksa sapa malakul mauti. Sapa malaikat mati ruhahu ing ruhe Ibnu Adam. Gelem ra gelem nek mati ya kudu mati. Wa yantaibu lan jupuk sapa alwarasatu ahli waris bi fathahatin lan berapa fathah kabeh wau ya fathah ra fathah sa fathah jamu waris malahu ing dunyane pada mauti. Kowe zaman urip mbek anak medhit tuh ana sepeda motor ra oleh yo kono ini bareng ke mati tetep wae anakmu. Gelem ra gelem? Gelem ra gelem. Wa enta ibu lan bakal mangan apa adudu apa cacing sismau ing sisine wong fil qabri ing dalem kuburan. Wa enta ibu lan bakal nuntut sapa al-khusama pira-pira musom bidomen ko ha fa fathin jam'u khasimin wa mutai khusama iku man wong lahum kang tetep iman al-haqqu hak alaman ing atase wong dolama kang dolimi sapa man ing khusama. Ya dimalin amwalin sebab duduk dunyane wong akeh obi ya bin sebab ngrasani wong akeh obi dordin lan mukul wong akeh masalan kelan pamane obi didalik utawa kelawan liyane mengkono-mengkono kabeh liyane mengkono-mengkono kabeh. Manane semua orang pasti dituntut orang yang pernah didolimi. Mendolimi orang lain itu bisa ngambil hartanya atau pernah ngrasani atau pernah mukul atau pernah bikin fitnah. Nah, zaman saiki ya akeh hoax ini itu juga mendolimi orang lah. Nanti para khusoma Anda, musuh-musuh Anda jupo amal ngamale wong. Jadi nanti sebagian kebaikan kita pasti diambil orang-orang yang pernah kita doli. Iku wae nak kita diamal apik ingkang lamun ana iku lahu kedhe wong apa amalun amal sholihun kang soleh. Jadi kalau orang baik kok pernah ngrasani orang, nanti kebaikan dia diberikan yang pernah dirasani. Tapi kalau orang yang ngrasani dhewe ra keapian, eleke sing dirasani ditimpakan sama sing ngrasani. Saiki kok dianggap biasa dan berat. Lan sakjane enak nyalon presiden. Wah, bar ra ono dosa meneh. Angger wong mitnah nganti koyo ngono. Tapi salahnya kadang malah nglawan mitnah. Akhirnya sahabat satu-satu. Jadi enak. Dia nak ben dadi soleh nyalon bupati Bantul. Oh, bar iku tak angkat dadi wali. Mesti kan sing berita mitnah kan wae. Wah, iku juga tentok mesti ra iso mimpin. Nah, iku wis berarti ganjaran sito apa? Sekolah ini ndi kok? Apa? Jadi bupati, ganjaran loro. Wah, wis mati ngono. Apa nyalok apa bupati? Ganjaran tau. Jajal ya. Ya Mustafa aja ya calon bupati. Ya enggak tetep ra dadi gak apa-apa, tapi dadi wali wis mergo. Ganjaran ya apa meneh nak gambaran tempatan ning ndi ora sing nyulek privat. Wah, ganjaran to yakin ya. Ya jajal ya. Oke. Ya. Enggak. Sing nyetak aku bene Lukman gambar. Nek piro tak kabupaten. Tapi dadine wali. Nah, bariku ora wali kebangetan ya.